Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Mugi kasugengan, karahayon lan katentreman tansah kasalira dumateng panjenengan sami. Sak menika kula sareng Mama nuwani ladang. Pun dangu mboten nuwani. Saderengipun monggo sami nyengkuyung channel menika kanthi ndudul subscribe lan ugi ndudul klinthingipun supados samangke apabila kula ndamel video enggal panjenengan pikantuk apa-apa saking YouTube. Awit kawigatosipun kula aturaken agunging panuwun. Wes kaya nanti arep tepang apa piye? Ora. Nggo esuk. Matur nuwun sampun mirsani video kula. Tenggo video kula saklajengipun rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.